Pengalaman iki wis sauntara wektu wulan September 1997. Nanging yen kelingan kedadian bengi kuwi rasane wedi tenan. Ngendheki penumpang wong wadon ing wanci bengi dhewean. Piye kok ora wedi? Penumpang sing nyetop taksiku kuwi mau pranyata dudu wong lumrah. Sing mudhun taksi banjur mbayar. Iki bareng argo wis ngitung puluhan ewu, kok penumpang mau ora ana. Sing medeni meneh, taksiku tengah wengi kuwi nyasak kuburan lan gagalake perkosaan sing arep ditindakake sak gerombolan pemuda marang wong wadon 24 taunan. Mangkene cerita jangkepe. Ing taun kedadian kuwi, aku lagi 2 taun dadi sopir taksi ing Jakarta. Sadurunge nyopir, aku dodolan janganan utawa sayuran keliling ana ing Jakarta. Dadi wis 3 taun aku urip ing kutha Jakarta. Dene asalku saka Wonogiri, kaya prinsipe wong neneka umume. Urip ing Jakarta iki golek urip luwih kepenak tinimbang ing desa. Kuwi kabeh wis dadi obsesiku. Ing Jakarta, maneka pegawean bisa nekakake dhuwit angger dilakoni kanthi tumemen. Klebu dadi sopir taksi kaya aku iki. Angger gelem terus mubeng golek penumpang, awan apa bengi. Mesti ana wae penumpang ing dalan-dalan gedhe utawa perkampungan sing merlokake numpak. Ananging tumindake wong-wong jahat marang sopir taksi. Aku sok krasa ketir-ketir. Syukur wae. Saksuwene dadi sopir taksi, aku ora tau diganggu apa meneh dirampok dening wong-wong jahat mau. Muga-muga sakteruse ora ana rubeda apa-apa marang pegaweanku iki. Kaya adat saben, aku budal saka ngomah jam 7 esuk lan mulih jam 6 sore. Nanging sakrene dina Setu malam Minggu, aku njupuk taksi kanthi sewa sedina sewengi. Beda setorane karo taksi dinan. Saka pengalaman saksuwene iki, angger malam Minggu akeh penumpang nganti para esuk. Angger kuat awake wae, narik taksi malam Minggu bisa panen gedhe dibanding karo dina-dina liyane. Kanggo setoran tok sakjane wis cukup wiwit jam 4 sore mau. Saiki kari golek bathi nganti tekan esuk. Aku mempeng mubeng golek penumpang. Pangajabku bisa oleh hasil tikel saka anggonku narik ing wanci bengi iki. Tenan, jam 7 bengi aku oleh borongan ora nganggo ukuran argo menyang arah Tanjung Priok 20.000 rupiah. Hasil iki rikala kuwi wis klebu gedhe. Amarga yen dina normal hasil 10.000 wae wis cukup. Sapa ngerti saka Tanjung Priok mengko ana penumpang. Lah wis pira hasilku? Pikiranku mung tansah bungah. Wis entuk hasil 20.000. Isih sore meneh. Saka Tanjung Priok wis jam 9 bengi. Aku arep bali menyang Pul ing Kebayoran Lama. Aku tansah ngarep-arep supaya ana penumpang sing arep menyang Kebayoran. Rencanaku yen wis tekan Kebayoran, taksi arep tak balekake lan aku arep nonton dangdut wae. Wis entuk hasil 20.000, wis luwih saka cukup. Kaya sing tak arep-arep mau, ana wong wadon ayu ing pinggir dalan nyetop taksiku. Aku mandek kaya penumpang liya-liyane terus mlebu taksi ing jog mburi. Daerah tujuan bisa karo mlaku. Bareng wis rada adoh, aku lagi takon tujuan wong ayu mau. "Mana, Bu?" Penumpang kuwi uga jawab mung sak kecap, "Kebayoran Lama." Ngono kandhane. Wah, lah kok ngepasi banget toh. Arep mulih menyang Kebayoran, kok ya ana penumpang arep merono. Bejo tenan awakku bengi iki.
Oleh asil kok gampange kaya ngene. Pikiran anane tumindak wong jahat. Babar blas ora ana ing pikiranku. Amarga dheweke wong wadon sing racake ora duwe naluri jahat. Apa maneh arep ngerampok wong lanang kaya aku. Aku tancap gas kanthi rasa gembira. Jam tanganku wis nuduhake angka 10 bengi. Aku wis tekan kampungku dhewe, Kebayoran Lama. Atiku wis ayem banget. Arga penumpangku wis ngitung 12.000 luwih sithik. Penumpangku nuding arah ngiwa saka dalan sing tak liwati iki. Aku mangu-mangu. Amarga aku yakin tenan kuwi dalan tumuju kuburan umum. Kemana, Bu? Takonku. Dheweke ora mangsuli, mung nuding karo tangane akon aku menggok ngiwa. Taksi tak enggokake ngiwa tenan. Aku rada anyel lan mobil tak gas rada banter liwat dalan ciut kuwi. Udakara 20 meter saka dalan aspal mau. Mobil taksiku wis mlebu pekarangan pemakaman umum. Taksiku kepeksa tak ndekake. Aku sadar yen dalan ing ngarepku kuwi kuburan. Di mana rumahnya, Bu? Takonku meneh. Aku karo celingak-celinguk. Rada suwe ora diwangsuli. Bareng tak toleh ing jog mburi. Astagfirullah. Penumpang kuwi wis ora ana. Saknalika aku ngewel. Merga rasa wedi kuwi. Aku tetep ana ing jero taksi. Lampu adoh tak urupake. Aku mung nenuwun supaya taksiku ora rusak utawa mogok ing kahanan kewedan iki. Bareng aku arep atret mundur. Lampu adoh cumlorot padhang. Ing ngarep kono ana sak klebatan wong wadon setengah wuda. Jerit-jerit karo nangis nyedaki taksiku. Tak endek sauntara taksiku. Ana apa meneh iki? Pitakon atiku. Apa iki uga bangsane kuntilanak kaya mau? Aku isih sadar 100%. Wong wedok iki terus jerit-jerit njaluk tetulung lan nyedaki sorot lampu mobilku. Wong wedok iki umure udakara lagi 24 tahun. Roke digojeki ngarepe lan katon durung disleting. Rok kuwi ketok reget lan ketempelan suket-suket garing. Aku ora nggage metu saka taksi. Isih mandeng wong wadon kuwi. Wong temenan utawa wong kuburan kono. Ora patiya suwe ana wong loro lagi rondo teka nyedaki mobil taksiku. Diiling-ilingi raiku sing isih ana njero mobil kuwi. Aku mbuka kaca pintu mobilku. Wong rondo kuwi nakokake ana apa sak temene sing lagi kedadean. Aku banjur nyeritakake sing tak alami karo penumpang kuntilanak mau. Wong wadon kuwi uga nyeritakake sing nembe dialami. Jarene dheweke wis dilucuti karo wong lanang telu ing tengahe kuburan kuwi. Karepe mono arep diperkosa. Tutuke wis kober disumpel nganggo celana daleme. Sak menit wae mobilku telah teka. Wong wadon kuwi wis dadi korbane wong lanang bejat. Jan, kari nganyaki, aku wis diwedani blejet kae. Kok dilalah ana sorote mobil kang padhang banget iki. Aku ditinggal mlayu karo wong-wong serigala mau. Ngono panjlentreh wong wadon kuwi. Aku ora dituduh apa-apa karo wong rondo sing teka. Amarga wong wedok sing arep diperkosa mau wis nyekseni. Akhire aku milih atret mundur menyang dalan gedhe. Arep mulih wae. Embuh wong wadon karo wong rondo loro mau kayane mlaku bebarengan tumuju kampung. Amarga ing kampung cedhak kono ana tontonan dangdut sing wis diwiwiti.